Musik apa? Musik apa? Anu ya kon komen ya musiknya ya. Ya. Iringane musik njaluk sing piye kon komen. Ambiar apa-apa. Lah we promo musikmu we. Ora, mesti ndak ning kene lho kontenku lho. Ngono wis mlaku dhewe guyon matone rasa dipromosekne wis. No, Iki karepe dhewe ben komentare guyon maton. Gancane campur sari istimewa aku. Ya mau aku dhewe entuk masukan neh Obah. Sapa? Guyon maton. Lho Ben. Moh. Ben mlaku lho, kok awake dhewe tetep teko. Loh, aja. Aja piye? Ya ndak iso no. Kuwi wis mbak aku aja mlebu nggonku. Lho sing arani dudunggekmu ki sapa? Lah wong aku arep teko, butuhe teko rono. Lah teko rono terus mau mulih meneng ae ra apa-apa. Lah mulih terus njaluk. Yo yo. Yo kaya bejo ki mau lho. Kuwi Oh iya aku ya. Guyon maton nek genek dhewe. Lah, Jalan ya, Pak. gak jalan. Lah, nek perlu tanpa awake dhewe dhek gak mlaku. Loh, iki piye iki karepe iki? Lah saiki nek wis penyanyine Deni Caknan. Dagelan sing mengikuti zaman kirun. Oh. Dhek sing duwe. Anggotane ki nek perlu kon nyingkrih kabeh. Loh, kowe wis sing duwe tok, rasa Lah, melo nggon. nggon. Iki lho bayaran iki wong loro ki. Wong ki loro tok ki. ya lah gelem 750-an ora masalah. Pira kuwi? 750. 750.000. Iya. Alah. Udah. Wis tak omongne nek aku Ayo. ki rono-rono ora butuh duit. Aku bon 1000 nggon sik. Wah, akeh men to mau 10 1000. Anu gebyoke tesik. Gebyoke sik. Dia kenane karo cempluk ora digakne. Jatine ora digakne. Cagake ya? Iya. Embruk nek kowe kuwi. Apa ki? Gebyok wis digawa cagak utuhan arep digawa ya. Sego percaya lho. Jarene murid anak, aku ki anak. Hebat, jeblet Engkai pelit. anak Apa? wis langsung nyoh le ngono. Mboten saplit pelit, Iya. pun sepuh. Wah, Kowe iki po ngerti kasusé po. Kok melok ngadi. Niki curhate kan niki to. Curhat-curhat kuwi sapa ae dicurhati kok. Niki sebagai murid Oh nyuwun. gebyok iki karepku sing jero tok. Ya wis, Sing dikekne digawa. to, Lah njaba bareng dicekal iki tok. Sing urung dipasah bareng dintekne. Gebyok jati itu Kowe sampe wis murid meneng. asu. kepioke tak entekne karo cempluk karo Ora kapok. sing ditetel ki rak ya sing jero tok kuwi. Gak ki njaba barang sing nang nggon gudang barang. Yo megung le. Iya iya lho. Daung sing ngeterne iki malah cempluk dulure kuwi kok. Kandele sekilan. Wis gawa kabeh. Lah kok enek cagak ning dhuwur ya arep diangkut sisan. Aku ya meneng ben barno aku. Wis gak duwe dhuwit ya nggo kebyok. Lah nek wae Pak enek ning kono Oh, iya. wae ning kono. Wong jenenge anake kon piye to? Wong ki andi sing enek. Nggih. Ngono. Dene sing enek jenengan. Ya iya no. Mongko aku ya urung enek. Enek-enek. Lah kowe pengen butuh apa? Omah kok trimo ngene iki. Aku iki kraton enek. Weh. Alas enek. Weh. Laut enek. Beh. Lho, rumah kota lho. Beh. Berbentuk apa niku? Clear. Deleng ngumpani berbentuk napa niku? Ya wi lho, wong dalan aku dulu luwih belajar, Pak. Nek karo aku ya ora jalan. Suwe-suwe iso ya, Pak ngono. Wong jenenge dagelan ki padha karo nyanyi kuwi ya padha ae kok. Sisil Suwe-suwe omong kuwi ya meneh terus kecekel. Iso ya. Iso. Sing penting bayarmu rada larang bisa. Makanya aku mengrene kan tekon to.